Lagi nganyar ki no. Enggak sih mau. Baik kae. Iki. Dewi kudu maju sih tadi ya. Saya mundur. Ini kayak selfie. biasanya pas kita kali ngobrol. Larang gini nang. Loh. Kasih ngejuru sopo. Apa petane kok. Jadi itu suara lagi. لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا مولانا سيدنا محمد siap Siap. Mbak. Coba yang makan ngumar batu akeh tuh. Iya. Tak siapne kantongnya kan. Iya. Penyaran di sigar. Oh. Kadung dihitung yo. Ngene Mas Ari, nek keren-renan sak jam sapa aku balik nang omah ngono ae. Terakhir gunaku. Lah sing kene mlumpuk ning nggon latihan kuwi lho men. Iya ya, cuma denengan. Ben mulya ya. Lah ngono lagi omong pisan. Dengke omong Wis ki. arep tutur bojomu nge. Gua kene gak apa ya? Ndek kene iki lho, Yan. Kok nang untuk anu pakone sesuatu. Ini sandalku ben. Celok itu belum ketok Tongkat apa watu. Wong iki mudun. Tapi zaman desain yang bentuk yang apa ya? Oh nek grindo. Nggih amatir. Tek gudiri sadik-sadik. Watu. Bosok watu mubeng pasaran dene yo kan gandale. Biasa. Saya cilik-cilik mau ibu di. Gak simetris pada waduh.
Banyak ini nggak pendidik nak jenek mas tolong kayak. Ini lo ngarep ya, Banyak. Kopi ya? Dulu nah. Udah terus bebek. Jangan terus mang. Terus. Alah. Terus kabel ya. Terus kabel ya. Coba nakar. Kilo jalan Banyak. Banyak. Ketong ada kilo banyak kendi lho. Wah, gurimu lho. Gelasnya. Sang gurimu sa. Banyak matang wes. Dadi wong sing migunani marang liyan. Nggih. Nggih sikap semoten yang kula sak kanca nyuwun matur sembah nuwun sampun disukani wedharan-wedharan lan ilmu kados punika mugi-mugi saged ndadosaken ilmu ingkang migunani tumrap kula sak kanca sedaya niki. Lan kula sak kanca nyuwun agunge samudra pangaksami mbok bilih kula sak kanca wonten tindak tanduke lan klojak klajuke ingkang boten nuju prana dumateng panjenengan. Wis semono uga. Nggih. Tak mangerteni menungso panggone salah. Nggih. Sumangga dilanjut. Nggih. Hati-hati. Nggih. Ukuran pilih mana sih? Mugi-mugi mari, Mbak. Oh, ya kok ejal. Oh, gombet jadi sumpah. Nyanan kan. Kira tangan ah. Ejal. Apunten Pak Atut, pokoke rada celometan iki. Ya, biasa mawon. Kula nggih. Kopi saking Ini Medan. apik kok. Nggih. Kopi saking Medan iki dadi teko mriki adem. Operen dijel. Kok Medan? Kopi kayu. Dadi adem teko kene. Tenan iki. Mari ki acarane kok. Malah alami enten niku. Medan jantai lah. Ndak mau kue. Ya Allah, roti. Iki sampean namanya sing perkenalan. Kok nyetak ini? Wah, nek kopi ya kok. Ya, ditakon nek roti. Salah sijine Jun, Pak. Apa to, Jun? Dragat sing mung siji tok iki. Ning kok ana nek ngono. Mas kira sing nang Yang ngising ya. Memet iki. Karo kowe ya. Jenenge nang makam Makam sing ndi? untuk tawang ya. sing gede. Udang. Panganane londo tenan gedang godhog. Yayi iki ngawur. Nyedaki. Kucing ra diwedi. Peper ki. Siliti. Peper. Saya teman gak pedok. Dit. Kenano aku sapa iki? Kenano? Ini pawang ki. Jenengan pawang. Warung nguri-nguri kabudayan Jawa apa apal Pancadriya. Langsung pelenggong. Apa? Telo goreng kok. Telo godhog. Waci. Kejane tak ajarno ning kowe-kowe kabeh. Ora kober. Tapi dia irung roh. Mbak Dini gak ngaji kok ngajar. Mbak Dini ra. Yo dijupuk sisi apik iki. Di benak dhewe
Ngemboro. Nggih, benar-benar ngemboro ngene iki ya. Iya. Pindah ning Rejuno, pindah rene ning Gero. Jikuki sing apik-apik. Mulai oleh gowon sing apik-apik saka kene. Oh. Beli apa, Dad? Sing apik apa sih? Mira enek sing lintingan. Sing pelemahan-pelemahan kuwi. Apik. Lolos enek, terus enek. Biok enek. Mosok. Nah iyalah. Sing elek aja kok gowo. Mulai oleh gowonen sing apik sing saka kene. Lho iki anu iki. Dijulik kawan. Dijulik kopi. Masamu dicepake ngene aku iki Bangas Pati ngono. Sing kok apa? Wis dari sana. Ini tak apa? Amet ya. Somo tapan kira-kira sopan gitu. Damai sama coba mic biyen Sarean sebelum itu. Bener tuh itu kan. Kopi ngentek. kelasnya gumbes dulu. Teh bro. Toh, tawar. Teh mau sing Teh kopi. Mau sini kono kan. Teh lanang ngombe teh. Tes saking jamu sih. Arep teh saka Kertosono ya ngolan kopi kan sedikit tak. Kopi kan sedikit. Wis iso. Terus mboten iki. Dunia apa? Yo gelem ta. Apa tak bro? Kalian juga kres loh ning ngene. Kira juga. Ya juga. KS Minta enteng. Pahit. kopi kok dipahit. Kopi ngombe teh. Anak kopi pahit. Hei, direkam loh Ki, mosok ya Allah. Kok lanang ngombe teh. Gumbes nih. Gopreng lho. kopi pahit tuh pengen. Karo Kopi pahit rotan pahit. jahanam. Udah toh, kopi sing tenan ngono lho. Telas. Buat ngono cempuk dulu. Ngene anu, ade foto lho sapa? Gue cemplung lho. Jangan cemplok bareng. Bukan dia yang bentar iki. Nek nomor. Ini kono kabeh nomor. Wes rasa. Sombene double. Tunjukkan dia. Wong lanang kok banyu kendi. Bener. Karo dulu. Salah tuh kopi. Aku. Gue. Ini tanggungnya yang pahit tuh. Heeh. Iya, pahitan iki kok. Jadi saya sih tertas tengah. Gak itu duriannya gak. Oh gak. Gue ini dong dulu. Ora paham tuh bujuk. Pasennya. Mati lah prediksi. Aku ning pas iki. Pak Warsito ngapunten gitu. Nggih. Pak Man ngapunten gitu. Nggih. Rodok guyon-guyon yo. Kaya gagane lahir ngene iki. Lah iya. Bengi iki aja takon nomor lho ya. Ning kene gone soalé. Dawa ki urusane. Ya jemene ngono ki nek. Lah iya. Suka tengah tuh ya sih. Ambil kalau bulet sampai pagi. Tuku wedang to, Dar? Iya. Dar. Duwe. Duwe iki. Duwe iki. Ngemek. Oh iya. Piro? Tukono wedang kabeh. Kok nek waras kok goleki. Gak apa-apa wis. Tenan ra iso mlaku tadi. Santai. Tukono wedang kabeh. Langen po piye?
Kamu dulu banget. Tolong tasku. Wes ki wes loro ae. Lah aku rong ngombe. Lah aku rong ngombe. Oh yang ngopi dah. Iya. Susu ngono lho. Broto putih. Dilungkas Ramadan ya. Nggih. Nenek lepat lupute Mbak yo nyuwun pangapura ya. Mbah nggih, Mbah Wir. Rodok tuwek iki. Jenenge mbahku Mbah Wir. Mbah. Sangune Mbah. Yo engko to nek bojo. Munjung gini kok. Ngene iki aku nek arep poso arep bodho niki mulai nyicil-nyicil. Golek sandal. Dandan meja aku iki. Dandan meja karo kursi, Pangan rayap dempul, pangan rayap dempul. nampa tamu lho. Dadi ngene. Mejane tak sikili neh. Tok dhuwur. Dasare dhuwur ben nek cipuk. Terus kursine tak grajeni. Rada ndik ngono. Jegane ben ra duduk. Gak ngono. Jadi nek tamu njupuk jajan kan otomatis ngadeg. Langsung tak saut omongan. Kok kesusu mawon badhe tidak? Gak setuju kok. Oh iya pinter Mbak ya. Iya. Oh iya. Berarti cek apa itu? Iya langsung tak saut omongan. Awet jajane lek. Samune sinten? Lah wong sing tuku jajan iki sing duwe omah ora tamu kok moro njupuk taltil yo kenak. Yo perlune lar batin tok rasa lirak-lirik jajan. Nah niki kok tak modif niki meja tak dhuwurne pokoke kira-kira sakmene ngono. Kursi tak grajeni sikile. Ndi dadi ngene wong teko lungguh monggo pinarak nggih. Monggo jajane ti anu. Lah kan otomatis wong ngadeg cukup jajan. Soale mejane dhuwur. Lah ora ngadeg langsung aku ngomong. Lho kok kesusu mawon? Wong kan gak cukup jajan. Langsung mulai. Lah nek misalnya kok Jadi Kanjeng Sunan Kalijaga utawa Raden Mas Said. Raden Mas Said ini yo nguri-nguri budaya, ora ngilangno budaya. Ya. Mergo sing cikal bakal sing bakali kan yo Hindu lan Buddha. Ora ninggal budone nanging carane yo dikemas ning kok ning jerone seni. Kaya perangi Diponegoro dadi seni jaranan. Ya. Perang Bharatayuda neng pagelaran wayang ya kaya sentil cap nek apa Pandhawa, Kurawa, Punakawan apa Dewi Sinta Rahwana Arjuna wis Pandhawa iya ning kok wayang ngapunten iki nggih. Kula badhe tangket mau kalian sama ojo basa ta lagu. Namine Mbah Jeplak niku laras Mbah Jeplak napa enten nama oh jeplak iki kan mergo unine kabul. Angger jeplak. Angger ngapunten angger jeplak ngoten nggih paribasan. Intine kurang luwih ngono. Dadi sak jeplake namanya asline jenengan mboten Jepang. lah Wilamarta Wangsa Wilamarta di sini Wangsa Truna Wangsa Wilamarta. Kupen ku pantes-pantes. Iki terang ku candalan. kendalan apa? Masker. Sordel. Ngambur kok wae kalau kopi aku. Oke mawon. Gak
Enggak ojo. Engko tak sadai. Ora wonge sing ora gelem. Siji ku terus gambar wis tok. Iya. Kan telung mijane. Yo enak bungkusnya dhewe lho. Iki di gua dikira kopi lho, cetetan. Nyete itu. Istimewa. Rokok istimewa. Kena bungkusnya dhewe. Kau ngeter nih. Ih. Geleleng. Sejarahnya piye ngono lho. Sek to lungguh sing penak mosok yo karo ngadeg karo padu. Nah, kok cara rono piye? Ben ketok rek. Ketok. Oh iya. Tapi Bebeknya makin ben ketok. Loro wit iki kan asik. Gak yo iya sungguh. Aduh, rae kering sumpah. Aku nggawa kok. Ndi? Kuwi aline nyetek rek. Cang. Nggo poso. Aja ngitungi posone tok ae. kurang 26 hari. Alhamdulillah. Ting. Yan, kuwi lho sindir iki. Aku ora ngitung, aku ora poso tapi ora. Ayo nanti cepat. Desa emon ki engko ilang. Apa? Cetrek. Kita sing ijo. Enggak ada orang titip aku. Ada tuh cek longgar ini. Muaran di rumah. Minggu ora kena disikep to, yang golek toki. Kok angel tuh. Ini lah. Nilai sae. Nilai sae. Bener. ini ada. Ya, aku dulu kan. Tambah. Gue sesuk berarti. Sesuk kata lupa nih rokok nih, Ben. Ini loh. Loh, muncul ini. Diketok. Ini muncul ini. Oh iya, bodoh. Diketok. Ya, yes kita lagi. Kalau ini dari sak util iki. Nduk ya to. Ya Allah. Lho, hasilnya ngoten niku. Kanggene niku. Panganes juga kotor. Lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi lur bersama channel Muneng Nyawiji Nguri-nguri Kebudayaan Jawi. Masih bersama saya Mas Gombes, Mas Jayeng dan Mas Warok. Kita mau menelisik atau mau mengungkap sejarah candi yang ada di Desa Wonorejo, Kecamatan Mejayan, Kabupaten Madiun. Kurang lebih candinya yang berada di belakang pas saya ini, Mas. Kurang lebih gambarnya seperti itu. Menurut mitos atau menurut tokoh masyarakat yang ada di sini, konon cerita dari candi tersebut pada zaman dahulu ada satu warga yang bermimpi untuk menggali atau mencari. Cek. Mencari. Ayo. Zaman dahulu ya. Tanah bertemu. Kesini tunjukkan tanah saya terus selalu ada seorang warga yang bermimpi menunggu bertemu seorang lelaki tua, seorang lelaki tua, orang kakek Di lu. Jadi dulu saya kok ada di
Dudanse. Ini ya di pol. Lagi dong. Gak apa-apa kok ngobot. Yang kolu kembali kolu kolu patah tukul syuting ayo Samsung aja betul ya. Ki, aja ngisi-ngisini wong muneng ki. Sing Dipalilai to, Pak. Nggih. Kon jagam besok isto gambar lingen sak gelas ngono lho terus keling. Mesti dipalilai ora isin. perkenalan saiki. Wah, Pak Lurah luar biasa iki, Pak Lurah. Lah arep nguri-nguri iki penelitianku ki kurang luwehe Telung dino. memakan waktu suwe luar biasa suwe pokoknya. Kini jenenge siapa ki? 6,5 6,5 napa? Jam. Oh alah. lagi rampung. Kuwi didukung karo peneliti-peneliti saka Amerika. Wah, luar negeri, Nah, Amerika. Madura, Oh, luar pulau. luar pulau, seberang laut. Iya. Enek wong endi? Dewi. Wong Jawa kono. Veteran Londo. Dalih iki wong Dewi. Dalih wong Dewi. Masa? Dua aku turun wong Dewi. Hubungan karo Jawa iku ora. Kenal ning Gunung Lawu lho. Foto maju. Ini tritesnya. Lampune pas le bandar kok. Lampune. Perkenalan saiki. Panjenengan iso gak dipun pangaken. Monggo Pak jenenge. Kurang iki yo sing ngomong. Wis cukup. Kan niku Nganu sendek nusuk. Apa iki? Orang gambar Salah. Wis. sing iki tinggirne. Iki kok kabeh terus ilang no ora ya, bangsa ngono akeh. Dadi teko neh. heeh. Mungkin kan saya iso teko neh ngono. Liyane maksudku. Tapi anune sik kejoko arep apa? Nganu gemboke carane iki. Dene nek mau njaluk sugihan rene ya ngono ae. Yo. Dene ra sugih, mulai ra nggo apa-apa. dene ra sugih-sugih yo wis do nyalano kene. Mergawe. Sampanmu yo ngewangi betot. Gak Karo tak aku ning pojokan nggih. Kolap ya aku, Bro. Kopi baru. Ojo murai, ayo cah. Ayo Maro, kamu pasti bisa. Sak dedek ya. Ujul. Lep. Urung nganu. Urung jajak ngisor. Pak gak ngomong nek kuwi apa jenenge Gedung. Mboten jeli lha kok tibane gede. Lho sak dedek muncul niku, Pak. Aja jemeri malih. Kok dhewe ngambah ngisor apa sak meter kok. Ya aku mau urung tau gitu. Mate ning pinggir kene lho. Alah ngene iki yo anggepe nguri-nguri budaya bocah ngono lho. Ya bulan to. Engko baleni neh. Rai-rai tik buwedati karo makane. Tok kabeh. Lho ora neh. Kita mulai musik. Oke ya nek digoleki makane. Kersa wau. Aku nek kon cerita sejarah wis gak nutut. Lah kok saged wau. Niko mboten iki. Wis ana sing Iki rencane lan lare. Oh, Perkenalan ki ben ngerti.
Urung dikenal nih. Isin. Jire nek ditompo gak izin dipelai kok. Sakler lho iki. Sakler lho wis. Ini Mbah Lurah lho iki. Mbah Lurah lho. Dijikone bangetan, Pak. Iya. Ya, biasane warung kopi saiki iso. Lah iya. Ger to kok. Robot ya bisa nih. Engke nek kloben. Guri lho, guri jenengan guri sampean. Gagok ngono ya. Kuto. Aja to ki enak kowe wis Wis nyesak Mas Nogi. Tapi